kecil. Wis pai dilakeni iki. Ayo to, apa iki? Kuat to. Iku pikiran nang kelat tok iki. Iya. Sing nguwak rawon. Ayo kemanten di luar. Kemanten sawa. Aduh. Nek metu ya nek metu. Nek metu ambek suwitan. Ayo lamun ayo. Lamun lagi ya. Ono kok lu kok jadi rekam yang ngompok. Tidak popo lah. Gila. Gel. Tembok lantung mari game. Tembok lantung mari game. Gerame. Apa? Amin ini lho. Masa apa lho? Rame. Jalan. Ini turu. Duduk. Jadi saya ini strike. Oke lah. Ojo susu, tenang sih rileks. Nunggu isine guru ya anu. Yo. Dulit ya. Dah ditulis nang Amin. Guyune Amin lho. Ya, tak. Aku nak ngelatai saiki. Mas kok dhewe. Loh.
Enak. Aku suka enak. Aku nak setangun ni. Kami silent. Oh, action. Pasti tu. Air helm kan? Helmnya cecok lah. Oh juga objek tu. Oh ya. Iku ke beda, iku kaya anu koperasi lho. Ndak break syuting azan zuhur. Halo Suhu. Suhu baru datang. Mari cover lagu. Lagu dhewe ya. Iya, ya lagu dhewe cover berarti. Oh, duduk ya. Duduk ta. Duduk cover lagu ngene. Duduk. Judulnya apa? Eh? Enggak tangis. Enggak nangis. Iya, iki lho enggak nangis. Golek arep wedokku ngene iki lho, sing gelem dijak mangan apa ae. Nrimo apa nane? Yo. Ngene iki ya. Ngene iki lek si kela. Enggak mendhuwur ini lho. Dikatain baik. Break dulu. Azan zuhur. Tarhim zan. Pas. Ada ger di mood. Hahaha. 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 Hahaha.